Heeh. Putri Sarina Pemujaan Dewi
Iya. Nek gue ngene iki enteng banget. Nek gue nyanyi suaraku sing hilang. Yo. Kadang iya Mas ya. Kadang iya toh. Iya. Ayo. Iya. Sabar. Yo.
tunjukkan aksimu. Iya. Iya. Yo. Yo yo. Yuk monggo kasih bos ya ya. Iya. Yo ya. Tepuk tangan buat pegandong kita. Yo. Sing hati-hati ada rumah sakit. Ada rumah sakit. Yo, yo. Alon, alon, alon. Yo iya. Yo iya. Yo. Yo iya. Arep beli guling-guling. Ayo le, tunjukkan nasimu yo. Oh yo. Iya. Iya. Ayo. Ayo. Iya. Oh iya. Haha. Iya. Oh. Iya. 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 Iya, Jo. Heeh. Saiki kowe gak? Aku. Aduh, ora iso tetepan. Aku po. Yo, Jan. Yo. Heeh. Buat gawe ora kae? Kancane iki kok joget sik ora salto ngono kuwi. Piye? Teko-teko salto ngono kuwi. Jalan sak kepenak dhewe Ini ya. pemerintah kok bayar pajak kowe. Apa iya toh? Kae. Aduh. Sik, haus. Iya. Jadinan iso ngelak to. Iso. Ngorong. Orang. Arep piye? Sulapan. Loh. Hey! Ini. Nah. Iya. Iya. Ayo. Yup. Iya. Iya. Awas lo Jam. Awas lo Jam. Awas. Wis kumiur to. Awas lo Jam. Ya ampun ini sik bening. Aja kuwi. Engko dadine awan kaya bengi. Aja kuwi. Aduh. Aja kuwi. Kuwi. Ih, sengene Seneni sengene. judal. Seneni judal. Nembung sik, nembung. Wah kabeh. Oh kabeh. Nang terus piye? Kakek. Oh, Ono. dhewe. Lho, sing duwe medun. Kok ora we? Apa? Ya. Syukur. Syukur Ayo. we. Ayo. Ayo. Padahal gur kepoyo sik medun. Sar gandrong. Heeh. Piye? Piye Jam? Yo ngalah. Mbak kowe ra wedi kok, Mbak? Kuwi ganas lho ketoke ngono kuwi ganas. Aja atek, Mbak. Aja atek. Aja. Aja nyokot. Ayo yo.
Jal. Mati Jal, mati. Mati nek wani. Aduh. Wis expired. Ngono. Ngono ya le ya. Engko nek aku ndak manut ya gak anak. Aduh. Tetep kok. Heeh. Wis sisian gandrung ora? Wis. Wani ora? Tak ajari apa piye? Loh. Milih sendi, milih. Iya. Lo. Awas lo, Hei, Zal. joget sikik ora sawdono. Zal. Uri kan. Uri. Aku nak ngono gelem kowe ndang aku tak sinario. Ayo. Kaya senam. Balet. Heeh. Ayo gandrung ora? Piye sih cara Zal? Ulo piye? Oh. Mbak sing India sithik rada dangdut. Heeh. Hoi. Iya. Yo. Yo, tepuk tangan buat. Yuk monggo ngasih oplos yang meriah. Aduh, sian wes tak jamin wantek iki. Jos. Tilakno, hilang ora. Aduh. Hei, sekali saya dhewe we. Yo. Aku ora we. Yo. Ora apa-apa iso thukulne. Elastis kok iso thukulne. Wis gak ngandrung. Yo. Dang. Rindunya hatiku. Dangdutnya kan. Syukur. Entuk Ayo. akeh kancamu. Kowe entuk siji. Sik siji oleh 6. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, semua Setu. Sik Minggu nggo ning Parangkusumo. Lah gur 6 sik siji dipek dhewe. Brodol. Yo bacot ke yo, lakone sih dawa yo. Iya. Ayo. Iya. Nah. Yo. Ayo, buat gawanya gulik-gulik kono.
Yo yo. Yo iya. Yo co. Heeh. Wes. Wes. Heeh. Metu apa mlebu? Yo. Dadah dulu ya. Ayo. Yo iya. Pas. Yo iya. Yo iya. Yo iya. Ayo. Yo iya. Yo iya. Yo iya. Yo iya. As. As. Yo iya. Tepuk tangan buat pedagang kita. Iya. Piye jal, piye? Iki ngematke sapa to, Kak? Ampuh kae. Apa sayang? Waduh. Ngono. Oh wis dadi. Wis dadi Oh sithik to. wis, heeh. Wis dadang. Iya. Iya. Heeh. Heeh. As. Heeh. Yo, barengane yo Mas. Ana barengan kok. Yo. Yang kasar prawara kuswa. Lah. Heeh. Makaraga. Kuwi wae kadari. Saraning teneku. Yo. Yo. Oh iya. Yo. Yo iya. Yo yo.
tidak kualat iya bener kandamu lali sumber katiwasa yo yo
Waduh, garapan terbaru ini Mas Arga. Enje Mbak Meti. Heeh. Ora apa Yud. Lon-alon. Heeh, Mas. Apa kuwi Mas Buri kuwi piye? Dine sing lawas iki, Mas. Nggih. Ganti sorok sih, Ra. Apa? Permintaan lagu banyak sekali, Mas. Banyak hari ini, sekali malam ini ya. Heeh. Lagu terbaru, lagu lawas juga ada. Juga ada Nje. Sing kalem-kalem sih. Heeh. Dikasih lintang rembulan. Sing syahdu tambah pinuk. Syahdu. Nah, Apa? wis Syahdu cocok roh hawane to. mapan turu. Lintang rembulan. Ngono ki lho, Mas. Bukit berbunga. Metu ping pira iki kok? Metu ping 7. Padha sing ngendang. Iya sayangku, Iya, nanti nanti ya. dikasih. Satu-satu. Ya Jo, ada lintang rembulan. Dadas. Ya Asik loh Mas. Wah, asik loh. ada Mas Arga Mitut. Mbak Meti Sungsan. Dalam sayang. Yo, Sus Haryanto. spesial buat Anda. Spesial buat pemasuk. Saja enak kisah lagi. Kita rembulan. Sopona Jayante. Sungguh darjayati. Ngelenake aku marang lirane. Sing ketiga. Ora
manjing saben dinane wayah dalu turun bisa nindra cuman nindra kuwi luka ora kanggo kaya tanpa dosa citra sirama masuk mas masuk ayo kete lakon Turo bisa gawe senenge dolan coba wong urip kang alam donya iku peparinge Gusti kang Maha Kuwasa ya sudah lunas mas Lintang Gus rembulan. ya Apa? Ngarune kodeng buri ya? heeh TF ya mas TF ya Lek Sus. iya Heeh. heeh Heeh. ada juga permintaan lagu dari